pangandikan ingkang Bapak-bapak warga Erwinan ingkang dihormatan, bilih dalem kita sami sarengan sami rawuh kita lan pengajian pinanggi sareng-sareng malih perlu ngrembat wonten tepatani wonten Erwinan menapa ing mangke berdialogkan dari suatu bersama kita. Mungkin dalam itu kalau sangat ingat karawanipun penjalan jalan pening mriki pilih anggen kula ngaturi menika saestu terus ing panjenengan sampun sakedah. Sebenarnya Bapak Profesor Dr. Haji Sabanarima Budi ingkang dihormatan saben panggilan silaturahmi kados ing dalu menika kula tansah nampi peparing saking panjenengan arupi piwulang kula besar kebahagiaan ingkang komplit. Kanthi menika kula nyambut sangat ugi mboten namung Bapak Sabanarima namung saking Bapak sanesipun ingkang langkung pengalaman katinimbang kula. Kula anglono namung mangsa saking Karden Pakistan Kardena dulu Selo Selono Ratu Adoh Ratu Sedak Ratu Desa ana desa Adoh Yuto. Dados pengalaman kula tasih kosong. Saged kula nembe kala rumiyin inggih boten. Kanthi menika piwucal saking tulodo paringipun Bapak Sabanarima awujud langsung kali buku-buku ingkang sampun kula tampi tetep kula sinau sanesipun kula amargi sanesipun teng RW niki kula disrawung kalian bapak-bapak sanesipun nika sangu ingkang mantep kangge bapak kula sajeroning. Namun ing mangke mbok menawi rawuh panjenengan kening menika anggenipun Han Goto kirang dados runa panggalih panjenengan. Kula namung nyuwun agung